Kalau kok isi jane, anak isi. Isi apa enak? Oh iya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Iki aku golek meneh gedang. Bocah kelutok. Ambek wis mungkis-mungkis. Panas. Panas, bos. Ki aku karo Dika, karo Ali, bos. Cacah berburu. Kan guyu yo ngecuh kok piye to. Ya gedang ditirae. Ya ambon iki piye to? Lek gedang ambon. Ning kono-kono engko dipek keri kae dak omah menak. Ya dhewe golek sing tak jalur ono. Langsung itu. Ki apa tapi ngono. Lah ya. Awal kan yo. Kan. Ini ora bom gedang ambon kok. Apa iki? Ora lho enek trubose kuwi apa to, Jon? Sore iki. Strategi apa ya? Kapan? Ambon. Ada tuh gowo kah? Waduh, tengah hewan urip terus iki piye to? Ini bos. Ojo. Gedang. Ini gowo dirinci. Apa wae anu rono, kowe ndang laser rono ya? Apa? Kenapa, Bu? Tidak ambon ya. Bisa. Ya, ini ambon iki. Oke, anak siran. Sering-sering ini. Mereka ngeserang, Dik. Ora bas nang aku ya. Oke. Jangan bisa karo gue. Lor. Siapa kan? Sekarang ini. Kena anu lor. Ngerasa telo ya. Ini kon 100 wis 100 piye to? Ayo. Lah iya, kerang lagi ini. Ah. Hei. Wih, kira Bos. pas itu tambah ini. Iki wae ana kabeh no. Koron lagi ya? Koron lagi ya? Gimana? Oke, bos. Ya. Buat pesa iki enggak boleh bagus lho. Enggak ada kompetisi ya. Jadi kuat kalau ikan. Kalau aku gede, kepok atau gede. Ini kepok cilik. Oh, wong jarak kae to. Baca. Yang ini ngono to? Maksud Ya sing pucuk dhewe sak mono. nggih butuh dhewe to. Kok ane ra apa iki. Apa? Oke, bos. Patah-patah ya kamera. Panas kok. Oleh 41, bos, oleh 41 wis. Oke, Lumayan to. Akeh dhewe. ya rekor iki awake dhewe. 100 ra iso. Satu Iya. teko sore Panas. to. Oke, jadi 41 iki ae nang iku ngidul. Wis esuk meneh ngono lho. Wis teko dhewe ngene muni. Tapi rono to karo mlaku iso. Oke, bos, jadi videone kita lanjut, bos, nek wis teko ngene. Akhir, bro. 41 dulu wis sekarang ini ya. Garing. Ngono lho. Oke. Nah, iki lho, bos. Halo. Oke. Engko kaya ngene barang ya kena dikondisikan ya. Lah ya.
Agak panas nih. Iya. Jam menunjukkan Jam berapa ini? Jam setengah 2. setengah 2. Jam 2 lah. Jam 2. Hmm. Jam 2. Ya 13.50 ya. Ke jam 2 kan. Iki karek ngene iki tok. Kayak ngerti kembang-kembangno. Iki. Jadi 1 2 3 4 5. Lagi 5 larek. Jombo ya berarti iki. Jombo. Nemen akeh lho. Iya. Kayu lho, kayu hijau. Nemen ya. Oh. Jadi kudune nanti kan ngene to. Iya. Tutorial cara menanam pisang dengan Iki lho. bener ora, maksudnya bener ora, Bro. Oke. Seperti kan wis kayak tutorial tau. Kayak tutorial. Iki tunduk-tunduk ngene. Dan ben gugur sing kene. Lha nek pas musim udan, engko tanah sing iki ben milih rene. Nah. Akhirnya mau pupuk kuwi mandek. Iya. Iki sama-sama iki ben gugur. Jadi banyu iso mlebu ngono kan. Ini kamar Bu. Kamar Bu ya tangan jopo. Kabel pi telepon-telepon. Joli, Dang, joli. Itu ada tangan toh kok. Iki to. Oke. Oke, Bos. Jadi iki ceritane langsung disirami Bin. Ya toh. Ya. Bin gue nyapa to Bin. Iya. Iki serangnya wis totonge. Wis tata wedang tak wong kon ngombe batore. Gumun aku. Wedang ngombe takku. Dadi pakai wedang mbok sapa. Gue ngono ta cangkeme. Ya didelok wong-wong kae. Wong-wong. Iki mbok sirami ora to, Jon? Sirami, Jon. Oh, ora teles belas. Siram langsung kesap iki to lemah. Tapi piye Win? Menurutmu urip ora sih? Urip to, piye to nek? Urip ya? Itu Urip, namanya Pak. Win aku iki. Ngapa? Wineh ya? Wine. Malah sampe iki cilik ngene iki. Iya. Kan ora matane ra apa nek cilik iki. Ya toh. Iki lho ora mati. Nek gedean mati malah nek. Nek gede langsung marai mah kuning. Kan blok ikan klothok Win. Nek gede. Ini iki sampean iki gede ya. Iki sampean wis nang anake. Wis gak mungkin. Ngono lho, Win. Kok malah kan gue Win asli sing samene Win. Dia langsung wah. Warung mantu piye digawe pakai? Ngantenan arepan gitu. Nggo tuwo apa jenenge? Tuwo. Tuwuh. Sampai telas. Jono ora anggere sak doberet wis wisi. Ono sing ngene ya. Set ngono wis tau. Nah, iki lho nek apa? Nyirami kembang. Ora banyu iki ngatasi ora. Wah, kalau kurang Dino kan. Mengke nandur lah piro? 41. Nek kelambi. Kapet. Lho. Kapet to ke? Endi? Iki perang larik malah ndiki kan 3 ki to. Iya, lagi nyembung iki. Iki ndiki urung enek ki. Urung enek kok. Ngale pengale. Yo. Tapi panes Sesuk prene nae berarti. besok malah ngatok gedang saya tak tandur. Sing tenan apa ora, Jon? Lah 121 lah kok nek wong emek mesti 100 neh. Mas ya. Kuwi iso nyampe 100 tenan ora sesuk. Oh, minta ngremehno wong. Piye to? Yakin ora kowe kerjane? Wis yakin to. Yakin. Sing emek Pak aku dhewe Oh, ora alah. yakin lho. Ki piye? Yakin aku Yakin Pak. Yakin Win. Manut. Yakin. Nek iki yakin urip. Urip ya? Tak, jadi yakin urip. Sing tukule kok isi jan enak isi. Isi apa enek? Oh iya ya. Enek Win. Ini ki asli tunas, soalnya gede lingkare. Nah iki paling bar mangan wong terus dilepeh. Jadi dari nasi cilik nek.
Kan nek Apa ndek tapi batangnya gede. Urip. Iki ta urung mau kok. Iki loro ki nyapa beda. Loro gandeng. Oh gandeng. Tapi saya iman lupa. Iman yo. langsung loro jon bae. Ora lem. Langsung ngepang ya. Sing wete go wedi ngisorane ndi sing sak anu ya. Iki apa to? Sak tagal apa iki masuk. Yo kabeh iki blok. Loh, lah kok malah ngene iki kok iso urip ora iki kok. Urip ben delok to iki, langsung njudul sak medawan iki apa to? Gawane gede iki langsung tugel. Ya to. Pira? Apa nek meneh gedang ora aja gede-gede. Malut kono kon manuk sing sakmene lho. Uwet iki Langsung ontong ya, Jon. tandur bledes iki sing gelame entek gerek ati yo. Iki nyaput tonggo. Kilone pira? Sing teles ka? Teles karo, nggak jeneng kok bani bacan. Cilik ngono. Wis esuk rene-rene jam-jam 3 ngono lho. Omonganmu lho kuwi omonganmu. Jam 3 lagi rene. Aku Jam 3 ya. sore. Depriyo jam 5 kok teko omah. Tangane rilo. Waremno moto wi Lho. setengah jam iki wis digugah. Hmm. Terus gak turu to, langsung bablas golek wine gedang. Langsung bablas rene tak tandur lho kuwi. Moto jajal nginget langsung sumuk. Iki arep dibeleh. Iki arep dibeleh gak diingu. Ngono lho. Ya engko laran kok istirahat. Istirahat ben apa to ben kok. Oh iya. Wong punyane mlaku kon istirahat iki lho. Lah jiremu sing ning gone Mau anu sing wis kewan nang mlaku terus. Mandek nang omah lho. Gula to ben malang wingi. Oh iya. Ngono lho. Malah kesel ya mandek ya. Malah kesel otot iki kudu malah Ojak mlaku ya. mlaku. Dan engko acaramu apa bengi iki? Karning ndi? Iku. 200 dan jupuk loro 200. Loro ya, pokoke titik Yo rahasiakno ya. dirahasiakno. Lah kira iki omongno bengi kan endi? Oh, Alah, roh ya. roh to ora seru to to. Gak seru. Ora seru. Opo? Di ngono bos nggih. Tambah Tandur gedang sekalian ditandur. Bar ditandur ki disiram ben gak mateni wi. Iya. Menawa wi. Kan awake dhewe nek apa wi nggih urip kan gak iso. Nek nggih mati. Mati iso ya? Gampang. Nggih mati wi lagi di jog ronda pucuke wis mati to wine to. Ngono lho, Bos. Lagi rencana arep gawe urip apa mati? Ya urip to. Urip. Lah nek digawe mati nggih apa disiram Oh. ya to. Gitu. Ya urip. Iki nek urip. Sampeyan nek rene pomone kan gedang-gedang bring pomo lesu kan nek gedang kan kena dibakar to gedang rojo. Nek dibakar ya. Tenan wi. Gak njuwo sepet. Kuwi yang sarapan. urung. Iki apa ta urung janus mati iki? Ora wi orang mati, Bos. Trubus iki. Sarap iki. Iki apa to langsung tukul. Ngono Bos teke. Langsung tukul. Ya kuwi sakene tandur. Piye? Kalau Jon didelok to Jon. Ya wi arep gak gowo ki eman apa? Eman ya. Eman Eman. kadung kejego. Dan Bajono wis kan golek wineh iki lho. Ini kadang gandengan ngono Win. Kolet ini. Ciluwik. Ben iki sak mene-mene iki lho pengen iki. Tapi gak apa-apa tak enake wong. Konten yo. Yang penting urip sik. Bener. Apa ngerti kok sakmene iki terus nambah banyu besok nambah dodok dene sak. Kental kan juga. Sapa ngerti ya? Kabeh urung ngerti kan. Kabeh ora ngerti. Awet ngerti bakal berdodok ya ngerti. Pikir kan mega kayak kurang apa dhisik ya cilik. Saiki ora awake dodok sama gedene. Kan ngono kuwi to, ora nek sengko. Ngono Bos, ya. Cik, apa iki? Pemandangan Jon Windu ah. Proyek gedang iki gak barbar. Alah, gak barbar tenan tekone iki anggere jam. Sesuk takon teko rene jam 3. Jono. Iya to, Sore ya? Bos. Heeh. Yo, pas juk. Ngono kan to. Aku lho jam 5 kok kidul nebi to, wetet terus siyer sak jam. Jam 6. Langsung gugah dika langsung tajak budal. Golek wine. Moto ngetik gedang Gedang iki ben gak keterak anu. Iki sale anu.
Motor semuanya di gedang wi, sak menit iki wis ketok gede lho win. Wes ya. Kerutip lho. Ketok gede wis sang. Ini udah bos, akan aku hari ini pokoknya nandur proyek gedang ini Pak Dik. Muga-muga gedang iki urip iso wis awang-awangan bos. Ngono lho. Ngono kena tak kira kene pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Salam asoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cangkem to win kok.